luar biasa. Semoga sukses selalu SMK Kripto Kaya tidak diambil cara melalui. Lancar terus jobnya. Amin ya Rabbal alamin.
kami biasa jalan ya jalan ya. Masih ada betul lagi. Wah, memes. Yes,
Yuk panas udan panas ora umum tadi Rara Sanura Mas, mau tuh Sanura loh mas. Aku wis suwe iya enten Mas iki. terus pundi wae Pun aku mboten mirengke suwantenipun Mbak Glory Mbak Glory. nggih Mbak Glory menika nyuwun sewu Mas iki. Nggih. Mboten ati kepripun-pripun. Nika cikal bakale paguyuban kula napa nggih?
pendiri awal. Pokoknya nyuwun tetembangan rong tetembangan bisa guyung. Iki jenengan sampun suwun wonten iki murid-murid kabudayaan guyung-guyung dados setengah kalian Pak Guyuban Satrio Tawon. Krido Kayon Sejati. Kalian Pak Guyuban Satrio Muda Gedro. Satrio Muda Gedro. Alhamdulillah ya Pak. Kalian tetembangan Pak Glory nyuwun paling ayu panjenengan. Menika kagem napa reunian kalian kula. Matur nuwun Pak Irwan. Ngono kuwi. Sing karo Anak karo itu ngasih dakik-dakik. Dina peteng aku mau aku metuin. Ya alah. Aku lho Mas Bayu mau teko iki. Sugeng rawuh Mas Indi. Wis gur ngono tok. Lah iya. Gur ngono tok. anak aku. Masih di. Das pundi, Mbak? Jenengan di ngonoke lah. Aku rada apa-apake lho ket mau. Kowe kuwi Mbak. Gusti Allah, preman-eman kaya ngene ora apa-apa. Lawe kali katam iki karo. Ah wis ono suliye. Ora delok storyku, ora nang komentar ana ning Pak Sekar. Yalah Pak Irman ngiling. Ya, Ora kudu kebek sing penting ngajek kuwi mau. betul Pak Sekar. Pokoke intine guyub rukun seduluran nyawiji ing seni. Gitu. Lah iki arep tak jogetke panase kentang-kentang kaya ngene iki kaya Yen teko. kon yo barang-barang turu wae yo. Pokoke iki kan jam 3. Nggih, apa? Yo ditembangi ya Jaya. Napa Mbak? Mas Indi, Mbak Sekar. Menika apa mundutan saking jayangan mungkin Pak. Oke. Wonten Kula tetep nyuwun Mbak. nggih nggih menika pemundutane saking pingking, saking jayangan niku nyuwun katresnan sejati. Nah ini tuh yang mendatangkan saya Pak Irman. Saya ya, saya mendatangkan. Ajeng duwe kali kula. Tapi boten rondo jenengan. Waduh mati. Ini secalon rondo. Aja lho Pak. Aja. Jenengan kersa mboten? Boten nolak. Boten. Monggo Mbak Glory. Ya ditembangi yo ya monggo piyok kulir kawin di original kalian dia jeung Glory. Masuk. Aja ngasih Monggo bojo ora brek apa nang omah. Yo kok. Yo dilarake yo pokoke Ya, sayang, tak. yo. Iki karo iki manjal meneh. Tenang wae Mbak Sekar iki gelem sabatan. Karo Mas Indi. Mana? Cak paket ora meriah. Lah kula kan pensayang toh. RKWB ki nek sindene ming loro ki komplang. Lah makanya tak hadirkan satu lagi. Bintang tamu. Nah Walaupun ini bintang tamu ora bintang tamu. selera kowe tadi yo. Dipo tenan. Pak iki nyuwun sewu nggih. Kula tak duet nggih. Oh monggo, nggih monggo. Mari mana tak nembak, jenengan aja cuma. Tak kandhani. Ya ayo aja katresnan sejati nek karo Pak. Nak karo Pak Irman ya ora katresnan sejati. Si Torondo sih. Rondo. Oh, masuk. Padha soroke sama padha soroke. Syaratnya. Ya. Pemainnya kudu ning tengah kalangan kabeh. Jenengan ki arep gubuk asmara. Aku mau ning gubuk kok Lah, tipis. lah wong aku ya. Ya mana di super. Oh, mau ning gubuk asmara. Jenengan ki ra kelingan Ora kok. aku sumo. Pak Herman jenengan ra kelingan gek ning gubuk gayane nulis-nulis kae ning nggon nganu. Aku mencintaimu selamanya. Terus ning ngentok tuh kan iki. Aku sangat mencintaimu sayang. Gusti. Terus ini ki jangan dilupakan ya. Yo saya. Aduh, Kakelah. Yo. Woi. Janji tresno sesati. Gusti
Sampun Pak Herman. Menika katresnan sejati. Monggo ajeng duit nyedake le rondo. Oh, mboten niki kula yakin tetep bisa komplit. Berarti rondo komplit. Nah, rondo napa? Mau wani-wani Mas. piye? Saiki Kanjeng Mami sudah datang dia. Ora sida wani. Lah iya. Oh, alah. Iya. Piye? Piye? Monggo terus muni niki konsol. Wes rondo yo ora mau yo. Yo legane. Nggih. Karo Pak Glore sinambi yo koko rondo pengen servis ana sedepit. Ora masalah. Yo cayo. Sidarane ya Mas Apan nggih. Mas Iyang, Mas Bayu. Yo kok yo kuwi. Nggih. Kowe dipinangani bapakku engko dak bali kreo. Nggih. Ora dibayar malah. Sekar kok kuat diemotke nggih. Oh, nggih siap Pak nggih. Saya tanggane jenengan kula tanggane kula. Dinapake Pak, dinapake. Dimutke. Diemotke. Emotke. Emotke. Iki mau sanksi sampe kula nyuwun sakniki nggih Pak. Nggih, sami ngono iki. Kula nyuwun sakniki nggih Pak. Siap. Alright. Yo cayo. Kita rondo. Kalian Pak Glori. Yo. Mas Indi, nyuwun bantuane iki. Nggih siap Pak.